Kula nuwun sedaya lan sedulur, jumpa lagi bareng Lek Kliwon ing Pagelaran Pos Channel. Macan Sumatera Bali ngetokke lorenge ning perkebunan penduduk Talang Subuk Curug Jare. Balai Konservasi Sumber Daya Alam bakal nggawe perangkap nyegah tibone korban jiwa meneh. Ojo nene di iki luwatane. Monggo. Kemunculan macan dudu kaping kepisan, ninggalke tapak sing terserak ning perkebunan kopi lan sayur. Ikilah mergone BKSDA perlu cepet bertindak paling ora karo balike macan ning habitate meneh. Iki kanggo meminimalisir tibone korban jiwa. Menurut saksi mata, cacahing macan iku ana telu. Ujar Marlin, anggota Satgas BPBD Pagar Alam. Joko Walio, Pagar Alam Channel.